umat Islam pertama. Nabi masih sembunyi-sembunyi di rumahnya Zaid bin Arqam. Omahe Arqam, Banil Arqam. Nah, pertama Umar Islam harus protes, "Ya Rasulullah, kita ini orang benar kok sembunyi-sembunyi, yang batil saja berani muncul, kok yang benar kok sembunyi-sembunyi." "Ya Umar, saya menakutkan kamu." "Tidak usah takut, ya Rasulullah. Saya ini Umar." Tenang. Kanjeng Nabi teng daleme Zaid bin Arqam mbek Abu Bakar mbek Sayyid Hamzah dibarno mbek Umar tinggal metu. Marani Abu Jahal. Ditotok Umar. "Ya Abu Jahalin, kamu tahu berita hari ini?" Tidak tahu. "Saya Umar sudah masuk Islam. Kira macam-macam mbek Rasulullah tak bacok." Marani Abu Lahab, marani kabeh. Iku gentenan wong kafir sing delik. Paham? Jadi artinya gini, kowe nak Islam terima khusuk Pak Mustafa enggak memenuhi kebutuhan Islam. Tapi kok preman yo ora memenuhi kebutuhan Islam, mulang wudu, mulang carane ngilangin. Itu preman ra iso. Ya ngono, artinya wong soleh sundul langit itu ada kebutuhan Islam yang enggak dipenuhi. Kok kowe maksa wong liya memenuhi. Makanya bener Kanjeng Nabi, Abu Bakar apik-apik sahabat, tapi ada sesuatu yang nggak bisa dilakukan Abu Bakar. Ora pati medeni wong kafir. Abu Bakar wong sopan. Mulane Kanjeng Nabi Abu Bakar Islam yo seneng, tapi cek rong lega. Angger Nabi mlampah-mlampah ning pasar Ukadz, ku ana tukang geng. Umar niku tukang geng pasar Ukadz. Jadi dekne kuwi isane mangan untuk hadiah, nak gelut menang terus untuk nopo hadiah. Menangan nak gelut. Wah, dekne ku senengane nantang gelut, tak menang kudu untuk Nobel, untuk hadiah. Itu Kanjeng Nabi mikir, muga sing Islam iki no enak. Islam butuh preman, kunane kuno. Mulane ngalim-ngalim ku nak di santri preman rada seneng. Perkara iku nak di Islam Mustafa barang ora pati diwedeni wong kafir. Tapi nak sing seneng kiai preman, wedi wong kafir ngadepi preman musuhi kiai. Mulane kunane kuno anggere wong alim mesti disenengi preman, kira usah kaget. Akhirnya dua Nabi, "Allahumma a'izzal Islam bi Umar." Muga-muga Islam ini mulia mergo Umar. Artinya gini, ada sesuatu yang Abu Bakar pun tidak bisa melakukan kebutuhan Islam. Ada sesuatu yang sekali ber-Abu Bakar pun tidak bisa melakukan kebutuhan Islam, termasuk ngadepi preman. Nah, buktinya tenan Abu Bakar ketika Islam ya, wong kafir ya biasa aja. Tetap nyiksa Bilal, nyiksa macam-macam. Bareng dungane Nabi didongakno Nabi nak mboten lepat itu dinten Kemis. Sing ngrungokno niku Abdullah bin Mas'ud sempat pireng pas Nabi donga. Ketemu Umar, "Marhaban bika ya Umar. Muga-muga kowe bejo, Umar. Aku krungu Rasulullah dongakno kowe." Pas iku Umar cek preman, Umar ora pati buka mlaku ngoten. Tenan dia akhirnya Islam. Apa yang dilakukan Umar Islam pertama? Nabi masih sembunyi-sembunyi di rumahnya Zaid bin Arqam. Omahe Arqam, Banil Arqam. Nah, pertama Umar Islam harus protes, "Ya Rasulullah, kita ini orang benar kok sembunyi-sembunyi, yang batil saja berani muncul, kok yang benar kok sembunyi-sembunyi." "Ya Umar, saya menakutkan kamu." "Tidak usah takut, ya Rasulullah. Saya ini Umar." Tenang. Kanjeng Nabi teng daleme Zaid bin Arqam mbek Abu Bakar mbek Sayyid Hamzah dibarno mbek Umar tinggal metu. Marani Abu Jahal. Ditotok Umar. "Ya Abu Jahalin, kamu tahu berita hari ini?" Tidak tahu. "Saya Umar sudah masuk Islam. Kira macam-macam mbek Rasulullah tak bacok." Marani Abu Lahab, marani kabeh. Iku gentenan wong kafir sing delik. Paham? Jadi artinya gini, kowe nak Islam terima khusuk Pak Mustafa enggak memenuhi kebutuhan Islam. Tapi kok preman yo ora memenuhi kebutuhan Islam, mulang wudu, mulang carane ngilangin. Itu preman ra iso. Ya ngono, artinya wong soleh sundul langit itu ada kebutuhan Islam yang enggak dipenuhi. Kok kowe maksa wong liya memenuhi. Itu tadi, misalnya kowe ulama. Misalnya saya ulama. Paling iso darani zina iku elek, tinggalkan. Tapi nak wali kota Surabaya iso gawe SK Mubarodoli. Ada sesuatu yang nggak bisa dilakukan ulama, malah pejabat. Iso wong roh kabeh sing Mubarodoli iku wali kota sinten, Risma nggih. Nah, sing membubarok Kramat Tunggak riyen zaman Sutiyoso. Kramat Tunggak dibubarok nganggo SK gubernur dadi Islamic Center. Kiai ra iso. Pengajian ya mau kayak mungkin cerita wong zina ben dicup bersih, wis ngono-ngono tok. Ora iso mungkin gawe SK. SK tanda tangan Ruhin. Doli apa? Bar. Dan apa kaitannya sing tafsir? Lah iki cerita. Lah wong ninggal Quran iku ana sing gak peduli blas, nganggep Quran gak wahyu, iku wong kafir. Nah, wong Islam senajan to ninggal Quran iku dekne iman, cuma ora iso nglakoni. Lah iku ora nganti mlebu ayat iki, dawuh Imam Sawi, wis ta wong Islam saelek-eleke ora mlebu ayat iki. Senajan to yu'atabu fil akhirah mergo melakukan kesalahan. Lah kelirune wong Khawarij, tiap ana ayat ngritik wong kafir, karena lafate man, man itu siapa saja, dilebokno wong Islam. Akhirnya wong Islam dihukumi kafir. Mulane elek-eleke wong wong Khawarij, dawuh Kanjeng Nabi hum syarrul khalqi wal khaliqah. Cuma Nabi mboten menangi tiyang Khawarij. Lan kula nganti mati ya akan ngomong ini terus. Mulane bapak nek santri khusuk mangkel ra karo. Jare bapak kula nu di guru kali, bapak ambek Mbah Mun. Mbah Mun ambek santri khusuk iku gedhe. Jo khusuk-khusuk jong Khawarij ngono. Perkara ana anggere wong khusuk iki semangate ngadili wong liya. Wong mondok ora tau utang, iku gowedinge pol mbek wong utang. Wong mondok amen salate ora tau kodok, mbek wong kodok gedhinge ora karuan. Padahal jare santri sing kodok nglakoni ilmune. Jare nglakoni napa? Ilmune, praktekno ilmu. Ya praktekno. Sampeyan tak dudono kasus-kasus Khawarij. Ya iku mau satu dawuh Sidina Ali. Nek ana wong kafir rapat, ape merangi wong Islam itu dalam rapat itu jadi diulang-ulang kita harus merangi umat Islam. Tapi wong Khawarij ning rapat kita menangi tauhid, menangi wong kafir. Nah, iki apik wong kafir. Dan banyak orang kafir masuk nopo Islam. Tak warai iki sampean supaya ora dadi wong Khawarij, ngeten tak warai. Wong Khawarij itu kunane kuno pun enten. Cuma riyen mboten dados komunitas. Iki kula waca iki mboten dadi komunitas. Jadi kula critani iki asal usule Nabi ngomentari Khawarij. Nabi setelah perang Hunain, perang paling bersejarah, mergo wis Nabi wis kondang, wis hebat, wis kuat sekali. Dalam hanya satu kali ini Nabi perang jumlahnya luwih akeh timbang wong kafir. Biasanya kan kayak perang Badar Nabi 313, wong kafir 1000. Nggih, ahli Badrin pinten? 313, wong kafir 1000. Uhud Nabi 1000, wong kafir 3000. Jadi selalu jumlahnya itu banyak orang nopo kafir. Perang Hunain itu aneh, wong Islam luwih akeh timbang wong kafir, malah kalah. Jadi Pangeran nabi kekasih itu salah sithik wes salah. Perkarane wong Islam ketika jumlahe luwih akeh timbang wong kafir, jare wong Islam Islam lan nughlabal yauma min qillah. Saiki aku ora bakal kalah mergo jumlahe sithik. Mergo jumlahe 10.000, wong kafire mau 3000. Pokoke akeh wong Islam. Akhirnya Allah malah ngritik wa yauma hunainin iz a'jabatkum kasratukum falam tughni ankum syai'an wa daqat 'alaikumul ardu bima rahabat summa wallaitum mudbirin. Wong Islam malah kalah. Tapi bareng kalah ujug-ujug Allah diparingi menang. Wong Islam diparingi menang. Kan kula nanti debat mbek seorang kiai. Gus, kula tak tangkel jenengan. Kena apa perang Uhud wong Islam kalah? Aku ya tak muni, tak jawab cangkem kula ya elek. Jare ini sih mergo melanggar perintah Nabi di dhuwur gunung. Mulane diparingi kalah. Lah kok akhirnya menang, Gus? Ya jare ini ya Islam ya menang. Perang Uhud ya ngono. Pokoke jare ini ngono ya ngono. Iki hukum kok muni jare ini. Lah kok ya jare-jare ini ya. Maksud kula ngeten nggih. Kita ini tidak pernah tahu sing dikersakno Allah piye, ora pernah tahu. Tapi kita membaca. Membaca begini. Allah nyalahno wong Islam ning perang Uhud mergo ora nurut Kanjeng Nabi. Sepakat ya? Sepakat. Mohon jelas. Tapi akhirnya wong sing mlayu ke perang Uhud disepuro kabeh mbek Pangeran. Yo dadi mati syahid. Sekarang sampean darani kapundhute wong ning Uhud itu syahid napa sangit? Syahid. Dihukumi syahid itu dianggap bener apa salah? Bener. Kiai ini tangkep. Lho, kok wong karuan melanggar perintah Nabi kok dianggap bener? Oh ya salah wong melanggar Nabi. Kowe iku khawarij. Nak ora tobat, tak kandakno Nabi iku khawarij. Mungkin ora kenal Nabi ya. Kok saged? Sak salah-salah wong Islam ku mau melayu ra nut panduane Nabi, wong kafir luwih salah, yaiku kafire iku. Kok lucu, kan iso nyalahno wong Islam kok iso nyalahno wong kafir. Lan akhirnya diparingi menang. Sak salah-salah wong Islam iku ya mau melayu kok gunung ora sesuai perintah Nabi. Lah wong kafir salah ya apa? Kafire iku. Mulane perang Hunain wong Islam disalahno Pangeran mergo ujub jumlahe akeh, akhirnya diparingi menang piye wae sak salah-salah wong Islam jek salah. Wong kafir. Paham? Paham ya maksudnya? Mulane kok terjebak. Lah kenapa wong Khawarij kok luwih salah meneh wong apa wae jek darani Islam kok dene darani. Mulane dawuh Ibnu Umar ketika ketemu Khawarij, ini tak ceritani, cerita-cerita Khawarij. Ini sing teng Bukhari, kula mboten pakai kitab yang ndak sahih. Ning gone Ibnu Umar tuh pernah santai teng pinggire Ka'bah. Niku wonten tiyang Khawarij datang. Takok. Wonge alim, Khawarij sok ngaji. Ya Ibnu Umar, saya ini mau tanya tiga hal, harus kamu jawab jujur. Apakah Utsman itu ikut perang Badar? Tidak. Tidak. Wah, berarti dia munafik, munafik ini perang orang kalau nopo. Terus, apakah dia lari pas perang Uhud? Ya, dia termasuk orang yang ikut lari. Wah, berarti umrah bener. Mlayu kok perang itu dosa gede. Terus pertanyaan ketiga, gimana pas perang Hunain? Apa do melok mlayu? Yo. Karena wong Khawarij ape mire jare Umar. Ya ahmak, ya ahmak iki wis bintu sing banget. Eh ahmak, bintu ya rene. Bintu sing sandure bintu iku wong Arab nak darani ahmak. Perang Badar itu tak kandhani. Utsman itu mantune Kanjeng Nabi. Di garwa jenenge Ruqayyah iku lara. Utsman ape melok ora oleh mergo kon ngrawat garwane. Sing gak liya adalah putrine Kanjeng Nabi. Jadi sing ora mulai perang Kanjeng Nabi, aja hukume munafik ora melok apa? Perang. Ngerti blok kowe? Mulane pas perang Badar menang, Utsman dikei saham Nabi, wong dikei saham berarti dianggap melok perang. Ora kok takhalluf koyo munafik. Lah soal Utsman mlayu ning perang Uhud iku ora Utsman tok, meh kabeh. Lah iku Pangeran wis ngumumno ning Quran di sepuro. Paham ya? Innal ladzina tawallaw minkum yaumal taqal jam'an innamastazallahum syaitanu bi ba'di ma wa laqad afa wa. Wong sing mlayu ning perang Uhud ku piye wae ana salah, tapi Allah wis nyepuro. Walaqad terredaksi ning Quran lam lit taukid, qad ya lit taukid. Allah wis bener-bener. Lho Allah wis ngumumno ning Quran di sepuro kok kowe gak. Iku wong Khawarij. Dadi Pangeran wis ngumumno di sepuro wae dekne karepe ora trimo. Eleke kok ngono. Wong kok elek iku wong. Nah, kenapa orang Khawarij begitu? Ya pancen uteke wis elek. Kanjeng Nabi zaman Sugeng niku menangi tiyang Khawarij, tapi mboten dereng komunitas. Nabi niku kan ya Nabi ku di nubuah. Ane nak ulama kok gak di nubuah ya rapati warasatul anbiya. Ulama itu di nubuah. Kewarisi Nabi ulama. Sing waras men, sing waras. Ngeten dados perang Hunain pokoke walhasil akhirnya menang. Iki wau logikane sak keliru-kelirune wong Islam ku cek keliru wong kafir ya karena kekafirannya itu. Menang. Dan Nabi ku lucu. Mirbas, Bang Aqra bin Habis, terus golongane Mirdas, golongane Sofyan sinten beberapa orang kafir. Kalau apal jenenge sampean ora perlu ngapal malah bingung. Pokoke wong kafir-kafir anyaran iki. Masuk Islam mbek Nabi dikei 100 unta. Iso mbok bayangno betapa banyaknya 100 unta. Ghanimah dikasih ghanimah 100 unta. Sahabat Ansor yang bela-belain Nabi mulai diboyong ke Mekah, ke Yasrib, ke Medina, ora dikei apa. Ya Nabi ya gitu santai saja. Mungkin wong Islam anyaran-anyaran dikei wakeh, dikei akeh. Sing Islam sing kawak-kawak, sing wis permanen-permanen dibarno kene. Padahal ya kiri, mereka ya kiri sing Islam-Islam. Akhirnya faja'a rajulun sasiru ra'si wa iral anan kasalihya. Ana wong teko mripate cekung. Jenggote iku ya tebel, ora kok ora jenggoten nggih mboten teng terano kasalihya. Mendeliki Kanjeng Nabi muni ikdil ya Muhammad. Mat iku sing adil. Mergo dekne ra entuk bagian, wong-wong sing bener ya ora entuk bagian. Nah Nabi kadang yang metu anae, sing bener ra dibagi, sing Islam anyar ra pati bener dibagi. Mergo niki nubuwah. Ya jawab Nabi ya santai. Fama ya'dilu idza lam akun adil. Ayak manuni ala ahli ardi wala ta'mun. أيأمنني من في السماء ولا تأمنوني. Nah, aku ra adil ning dunya, sing adil sapa? Mosok langite percaya aku, kowe ora percaya. Nabi masih rileks, masih ngendikan, masih rileks. Jadi aku ini وأنا أمين من في السماء. Wong ning langit percaya aku. Kok kowe ora percaya aku? Tapi kowe bagiku gak roto. Nabi cek sempat memberi penjelasan. Wong-wong iku Islamnya anyar, nak ra tak servis dadi kafir. أتألفهم على الإسلام. Lan itu disebut والمؤلفة. Tapi nak golongannya Umar, Utsman, golongannya sahabat Ansor iku أكلهم إلى قلوبهم. Pokok iman wis tak pas krono atine, dekne iman mbek aku ora krono untuk servis, wis pancen iman, dadi ora perlu tak servis. Orang itu terus mire, kecewa karena agak direspon Kanjeng Nabi. Umar matur, "Ya Rasulullah, izini saya membunuh orang itu. Wong kok nganggep Nabi boten aku adil." Umar wis pokoke pikirane mata ini. Hobi. Tapi apa komentarnya Nabi? "Jangan, ya Umar, dia itu sholat, yang sholatnya itu tidak seperti sholat kamu. Dia lebih khusyuk. Dia puasa, puasanya lebih khusyuk timbang puasa kamu. Tapi يخرج من ضئضئ هذا قوم يقرءون القرآن لا يجاوز حناجرهم يمرقون من الدين مروق السهم من الرمية. Tapi nanti turunan dia itu jadi orang-orang yang senengane maca Quran, senengane sholat, senengane poso, tapi penggaweane ngadili wong Islam." Sebagian Nabi, sebagian riwayat nyebut يقاتلون أهل الإسلام ولا يقاتلون أهل الأوثان. Nah, ambek wong Islam semangat merangi, tapi nak ambek wong kafir dingin-dingin saja. Padahal wong kafir di kesalahan permanen. Kafir. Nanti kalau cek eling, ada seorang kiai ini, kuwe tinggi pol Gus Dur, kuwe tinggi pol. Ngerasani ning kiai alim, dirasani meh 2 jam. Iki ini sing alim mental. Terakhir dawuh ngeten sing kiai alim. "Jenengan nate ngerasani pendeta ngantos 2 jam?" "Boten nate ya." "Astagfirullah. Jenengan ngerasani kiai pinter, ngerasani pendeta boten pinter." Jadi kita ini sering begitu, ngerasani bodoh Islami, bodoh duri, semangatnya ra karuan. Tapi nak ngerasani wong liya, boten napa? Semangat. Jadi itu ciri utama Khawarij, يقاتلون أهل الإسلام ولا يقاتلون أهل الأوثان. Lalu ulama zaman akhir kan, niku do mental. Mental artinya ya mental mau guyon. Terus bapak dia serane iki. Karena kita ini sudah tidak mungkin menganalisis. Kowe nuduh wong liya Khawarij, jangan-jangan ke Khawarij dhewe. Tapi kowe nganggep wong kafir musuh besar ra mesti. Orang mestinya tadi rapatnya orang kafir itu masih ayo bunuh orang Islam, ayo merangi umat Islam, masih menghukumi kita. Islam. Kita yang dalam internal Islam kita dihukumi orang Islam. Lalu ini runtuh semua. Mulai dawuh Ibnu Umar kena nuruti wong Khawarij, dawuh Nabi runtuh kabeh. Sampeyan saya kita bedheki, ana wong kafir 70 tahun, penggaweane zina, mabuk, nyolong. 70 tahun kafir. Bar iku 1 menit pandu kiai nglafadzno أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. صار مؤمنا apa صار كافرا? صار مؤمنا. Sak kalimat pisan 70 tahun dene kafir. Terakhir nglafadzno لا إله إلا الله dihukumi mukmin. Kita mulai cilik mukmin, tahlilan yo لا إله إلا الله. Bar salat muni لا إله إلا الله dihukumi kafir. Berarti kalimat iki ora ono gunane kan cara Khawarij. Kalimat sing cara Rasulullah, cara ijma' ulama sak donya dadekno wong kafir dadi Islam, saiki kalimat iki dilafadzno Islam bolak-balik, sing lafadzno dihukumi. Lha kok kuwalik-walik ngono iku piye asal usule? Lho ya, saiki sampean logika to nganggo akal, paham? Ana wong kafir 80 tahun. Dadine masuk Islam mergo nglafadzno apa? لا إله. Islam mulai cilik. Bar salat yo muni لا إله إلا الله, wong sithik-sithik lha dihukumi. Lho, terus gunane لا إله إلا الله apa kanggo Islam? Gak ono gunane kan di depan wong Khawarij. Mulane runtuh kabeh dawuhe Nabi kan, nuruti wong Khawarij dawuhe Nabi ku runtuh. Ya runtuh kabeh kan. Mau krono kecewa. Ibnu Umar itu tidak merangi Hajjaj. Riyen Ibnu Umar menangi sinten, Hajjaj. Yusuf bin Hajjaj. Napa Hajjaj bin Yusuf ya? Jadi Hajjaj bin Yusuf niku. Terus kalau baleni malih, Ibnu Umar itu menangi, rungokno ya, ben sampean ngerti betapa Khawarij itu bahaya. Ibnu Umar kan zaman Nabi wafat itu sekitar umur 18 tahun. Pokoknya pas perang Uhud itu, pas perang Badar itu, dia umur 14 tahun. Nah, sekira usah mikir ngono, tapi tak dudono ben sampean ngerti betapa detailnya ulama, ora mbok antem kromo koyo kowe. Ibnu Umar niku pas pamit badhe derek perang Badar itu umur 14 tahun. Ambek Nabi boten bareng mergo balig. Pas perang Uhud sudah boleh ikut karena sudah 15 tahun lebih. Berarti kalau Nabi wafat itu beliau sekitar kisaran umur 18-19 tahun. Makanya beliau itu menangi Kanjeng Nabi detail, tapi yo menangi fitnah detail. Walhasil beliau itu hidup Abu Bakar khalifah 4 tahun menangi, Abai jadi khalifah pinten 12 tahun dia menangi, Utsman menangi, Ali menangi. Ah, terus kok kepemimpinan Abdullah bin Zubair menangi. Jadi walhasil ketika Sayyidina Ali kalah secara politik, dinasti Islam pindah ke Syria, dipimpin Muawiyah, dipimpin sinten? Muawiyah. Jadi kalau Ali cerita, Muawiyah itu diandalan panglima jenenge Hajjaj, Hajjaj bin Yusuf. Lah, Abdullah bin Zubair ponakane Aisyah. Di Abdullah bin Zubair itu abai itu من العشرة المبشرين بالجنة. Ini Zubair bin Awam. Ya, abai sinten? Zubair bin Awam. Ben sampean roh sejarah, ben ra dadi Khawarij. Ibuke Abdullah bin Zubair itu Asma binti Abi Bakar. Sinten? Asma binti Abi Bakar. Berarti Abdullah bin Zubair ponakane sinten? Aisyah. Mergo ibuke dekne iku mbakyune sinten? Aisyah. Abahe من العشرة المبشرين بالجنة. Zubair bin sinten? Awam. Abdullah bin Zubair gak seneng mbek Yazid, ambek Muawiyah. Mulane dekne mau baiat. Walhasil dekne memproklamirkan diri sebagai gubernur Mekah. Ya sudah. Akhirnya walhasil direvolusi, digugat macam-macam karena dia nggak mau tunduk mbek Muawiyah. Walhasil dipateni mbek panglima jenenge Hajjaj bin Yusuf. Pas ini sholat ngarepe Ka'bah dimanjanik, semacam rudal cara sanik manjanik itu bola-bola besar yang dilemparno ketepil riyen, manjanik bahasa Arab. Nah, itu walhasil beliau dipanah kapundhut pas ning ngarepe napa? Ka'bah. Lane elek-elek wong Hajjaj, wong Arab nak darani, wah, raimu koyo Hajjaj iku elek-elek wong. Mergo wong kafir ora wani mateni wong ning ngarepe Ka'bah. Hajjaj wani mateni wong ning ngarepe napa? Ka'bah. Mulane elek-elek wong ku cara napa? Ewa semanten Ibnu Umar. Ibnu Umar diprovokasi sama orang-orang. هلا تبايع. Mbok yo kowe iku melok baiat, cek melok Abdullah bin Zubair apa melok Muawiyah, tapi sing jelas. Nah, ngono kita angkat senjata. Jawab Ibnu Umar, coba. Ora. Lho, iki dawuhe Pangeran wong kudu wajib jihad. وجاهدوا في الله حق جهاده. Jadi Ibnu Umar maknane jihad kowe aku timbang kowe. Di dalil meneh وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة. Wong kudu perang nganti fitnah iku ilang. Iya, aku maknane fitnah tuh roh timbang kowe. Pokoke tiap wong ngomong Khawarij ngomong maknane fitnah luwih roh timbang kowe. Suwe-suwe Ibnu Umar memberi penjelasan. Di aku iku Islam mbek Kanjeng Nabi, mbek abahku, mbek kanca-kanca sahabat. Iku فكان الرجل يفتن في دينه. Dhisik jenenge fitnah iku ya wong gara-gara Islam disiksa, gara-gara iman disiksa. Saiki ora. ليس كقتالكم على الملك, kowe saiki disiksa mergo beda pemerintahan, beda kekuasaan. Aku ora kepengin melegitimasi perang sing krono napa? Kekuasaan. Nah, tapi itu tadi, semua ayat yang tentang orang itu jihad dilebokno termasuk jihad ngadepi kaum bughot, padahal bughot niku boten nganti kados tiyang napa? Kafir. Lah, mulane pentingnya ngaji be ulama ben sampean ngerti saelek-eleke wong Islam iku ijek entuk servis ko Pangeran angger ngeduwi dosa gedhe, sing cilik disepuro. Lho, gedhe wae nak liyane syirik ijek mungkin disepuro. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن. Rampun penak. Ijek misalnya ra disepuro ning donya, ijek ana kemungkinan disepuro ning akhirat lewat syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mumpun ijek enak. Mergo dawuhe Nabi ning hadis sahih من قال لا إله إلا الله مخلصا بها قلبه دخل الجنة. Angger ikhlas sok ben mlebu swarga. Dadi mbok ning neraka atusan tahun tetep sok ben mlebu swarga. Saiki wong sing lafadzno لا إله إلا الله berkali-kali, mungkin ribuan kali, dihukumi kafir. Saiki mbok angen-angen, lu wong kafir dhewe menjadi Islam lafadzno لا إله إلا الله, sing lafadzno iku atusan kali dihukumi. Lalu kalimat ini gunanya apa? Tidak, saya ngaji ini bersama yakin, nak sampean meyakini dulur-dulur Islam ra kafir, keyakinan sing bener. Nak kowe diteror be ayat-ayat tertentu, ayat-ayat itu نزلت على الكفار. Paham ya? نزلت على. Mulane dawuh Imam Sawi, ayat iki piye wae turun ning gone wong kafir. Soal wong Islam dikritik Allah ya dikritik. Wong pancen salah. Tapi orang nanti dikritik mergo ora nopo.